Gaemu njaluk kok ya. Wah, iki nek kemana dhewe ora wani iki. Nek sik golek geraku dhewe iki engko. Aduh, wah. Wah, iki mumpung kula arep poso, tak dum-dum kae nek ana bocah-bocah kok liwat tak keke wae iki. Aduh, semak teratap atiku. Aduh. Nah, tak lagi yo. Hmm. Alah. Awan-awan kok ya bisa. Ono opo kae mau ya. Wah, aku kualat yo medeni Mbah Martomo kae yo. Ya. Enake masak. Yo doyan kok ngene. Nah, putumu, Mbah. Kok ndelok yo. Sing Napa iki, Mas? Lah ning ndi? Arep babalan. Babane ning ndi? Mriku, Oh, roti arepmu. purun. Nah niki kanca kula diparingi Kok iki kabeh aku wong sugih kaya iki, Oh. rotine akeh. Nggih. Oh, gak mbah kono. Eh, pasukan. Mangan, Lur. Weh, ladalah. Lah kok jebulane wong akeh. Waduh, ra ndeturan iki aku. Wis bacot ngomong wong sugih nek tak dongi kabeh. Isin iki aku. Waduh, remuk jung. Wong piro iki? Lah kok bolomu akeh to? Iki arep babalan jenenge babal wong 11. Nek catene agar wong loro, Mas. Oh, alah, tuwaso. Dari pabrik roti, Mas. Oh iya, ya wis kene siji-siji. Teko kowe, Yo. kene. Sono. Babar kono. Kono. Siap bal-balan. Yo, kowe. Kono. Nice. Yo. Kowe. Ayo, kene sapa yo? Kene kowe. Yo. Yo. Kene. Wah. Sugih gak padake. Yo. Aku sik. Ayo kene yo. Yo. Aku sik, Mas. Aku cilik. Oh, wah, tak jalan bal-balan toh. Wah. Weh. Yo. Kok gede Mas? Lah iki sampel kok kena kanca-kancamu. Wah, tambane yo, sak plastik-plastike glo. Yo, gawa. Wis kono bal-balan. Tapi jenenge kucing pelit. Oh, lah bocah nanti tata krama dikeki roti malah ngunek-ngunekke pelit. Malah dong kowe kamu tak nggo mangan malah ternyata wong kas banget ngono kuwi. Ah, sini iki ya rugi iki. Wis, arep madang apa meneh iki. Kok tak ning gone ndawir apa ya? Jak golek gawean ngene gandos iki. Rono apa ya iki? Ning omah ra wong ya? Wis, rono lah. Metu mburi, masuk. Iki piye iki rong dina ora madang ya mung wedang putih terus iki. Padahal ya ora poso mutih. Ya weteng kemerucup kene. Mangan opo ya ane kok kemerucup. Iki godhong barang malah. Duh. Wis apa iki? Kuncung dipangan ora iki. Pirang-pirang dina ora mangan ini mlilit-mlilit ngene jago. Duh. Kuncung ya ora liwat iki, biasane ya liwat ya ora liwat ya. Kopi. Ini biasanya sebagai kopi kan, kopi. Jedul ora jedul iki. Sinyale angel apa piye? Kopi. Mau panganan iki tadi iki. Apa? Hah? Enak. Pengen. Pengen le? Tuku. Oh. Kan sapa ngerti wong eleh banget iki. Biayi mah ngimi-ngimi wong tuwa jan ora ngajar langsung weteng kok duntir-untir wong ngene, Dik.
enggak roti. Ada. Arep enak. Mangan wis. Eh. Ah. Wah, semi. Mangan bae ora anu. Kene. Sithik. Wah, semi. Ganteng. Abi. Kene sing utah ae. Ah. Kene to sithik bae to. Ojo malah mahar mlayu. Iki nek jare sapa iki? Ngkong. Untung. Ngkong. Ngono mlayu kono. Untung dum-dum roti ya. Mbok aku ya digengeng apa piye lho, kancane ngeleh. Wah. Nek kuncung weh. Paranan iki wah ngeleh je. Kecung. Ane nggo namu ngejak anu, tak jak ning ngene. Nek kena aku. Oh, bener kan. Ngapa? Pesing ta? Ora yo. Lha apa sih? Mungkisan cang putih ket ingi. Oh ya? Heeh. Sak ke tenan. Yo roti, aku mau padha Jelas, piye? cacah jare entuk roti saka namu. Ayo Aku- yo. Kamu dimingi to lho, asem tenan kok. Kowe ora oleh roti to? Ora sih. Wah, iki gegur gar siji lho. Kuwi roti apa ngono iki? Roti yo iki enak iki yo. Udu ya? Roti. Udu ketek udu kuwi. Ah, ora percaya Udu glo. rada opit kuwi. Udu ademoken. Iki kaya eneng rujine kok glo. Endi? Oh, lah bocah. Roti. Alah. Bener roti. Wis kelakuane padha bocah-bocah mau dia kali ae aku. Enak, roti. Enak. Cuk tuku nah. Wis panas e. Panas. Nggo kono. Piye? Hah? Nggo kono sik, omahe gandus adoh. Kalau roti saka ndi sih? Heh? Kaya dum-dum barang. Tak critani kene. Tunggu kene sik. Tak critani aku oleh roti mau lho. Iki lho. Critane aku oleh roti. Hal iki saka Wulan-wulan ruah ngene kok ya ngirim-ngirim zikir nggo leluhur ngono. Ora dilalekke. Gunane kaya kijing nek dienggo tetenger men do kelingan, anggere anu kok mung kijing tok ora dikirim zikir. Mesake. Iku donga sih. Ya nganti lali ya lek ngresik suket iki wah dan mesake wah ngapunten ya Mbah. Wah dan fotone trobo Mbah. Sini sila. Ndonga nang makam ki ndonga kok njaluk apa? Ngirim-ngirim zikir leluhur. Nang makam kok njaluk ya ngirim donga karo leluhur kok. Tak dongake ya Mbah ya. Sorry Mbah, malah ora nggo kembang aku malah nggo roti Mbah. Syukurane ya, Mbah. Wis men iki men sapa sing arep ngalap kene. Wis men, serah kene sik Mbah. Sing penting wis men padang jembar kubure ya Mbah. Wis tentrem ayem men kepenak katimbang ning alam dunya mbiyen ya Mbah. Samin Mbah ngono ya Mbah. kae Mbah Marto kae ngirim kok nggo roti ki wah mumpung aku ngeleh kae tak jibuke wae ya tak waden-wadenane jibuk rotine Apa iki? Awan-awan kok ana ngene iki ora ana sapa-sapa sih. Anu Mbah, ten mriki mawon nggih Mbah. Ampun pundi-pundi lho Mbah. Suara apa ya awan-awan ngene kok. Pun Mbah sing tentrem ten mriki nggih Mbah. Pun di sepuro putumu nggih Mbah. Lah ya mau mung aku kelingan roti ya Mbah. Iki roti barang yo nang ndi lagi? Iku roti iki. Kanuk gagak ya ora ngene iki. Weh. Ngirim barang iki. Apa?
Ya, tuwa gerang gedhe karo ngene wedi, awan-awan ora aneh apa-apa ya. Wis. Wong tuwa. Aduh, nah iki lumayan iki, madang gedhe niki. Wong iki mak roti, jipuk sisan. Ceritane iki ngono kuwi mau. Berarti ki mau roti kok nggo anu ngirim ceritane ning makam. Heeh. Lah wong aku pertama ya ira ana roti tak jipuk kaya ngono. Lah itu nang apa ini? Heeh, lah kenapa? Iki aku goleki ning kono lho. Ora. Alah gaya wis. Aku goleki. Ayo kok arep to saiki weteng murang leh to. Yo ganjel sithik. Ayo gene, ngene ae lah iki. Piye? Kowe ra gedhe to? Ora. Padha ra Den nek saiki anu piye? Ning ngene juragane gandos. Njaluk Dit. Heeh, jaluk sangu arep gareng kan poso. Poso nek ra nyekel dit engko piye arep sahur barang, nggo buka barang. Golek nggo badan larang ya. Oh, barang golek sahur Apa? tok lambi anyar barang ngene. Juragane saiki. Masuk metu mburi. Masuk. Yuk, mangkat. Bapak ngajak. Nyamber nih. Ini dulu. Pi. Ayo kuy. Wah, Wah. Lah dalah bocah anake sapa iki dolanan ning dalan. Iki do ngopo to, Cah? Dolanan bapak padhe masak tandur. Oh iya. Bocah ngomong karo wong tok rene. Ora. Tau samplok duit lho. Reng. Oh, weh, wangi ra. Iki kenapa, Dik? Duit to. Duit to? Oh. Wih, abing-abing kok, Dik. Heeh, aku iki bingung e. Aku ndek tokeng ngene iki bingung lek areng entek iki piye. Kowe ndek ide ra? Ulang ngetos. Piye? Nah, dina iki kalau kanca-kanca pelakatan to, arep masak to, lek amal. Oh ngono ya? Nggih. Dadi aku nek bagi duit iki entuk amal. Nggih. Masuk berarti. Oke. Kon Faris. Asik. Baris urus sing rapi. Nah. Wis, Ampun, Pak Dik. jenengmu sapa? Tio. Areng nggo tuku apa duite? Nggo tuku long. Wah, nggo tuku long aku ora oleh. Masa nggo tuku long? Kan arep poso. Ora oleh. Liyane Oh, nggo apa? Klambi. Oh, klambi. Nyo, 150 ae cukup ta? Kok matur, Dik? Yo. Iki jenenge sapa? Dan Areng nggo tuku apa duite? klambi lho, Dik. Oh, yo. Yo. Matur nuwun, Dik. Nggih, iki sapa jenenge? kanan, Nggo tuku apa duite? lambi, Klambi kabeh. Walah, iki sapa jenenge? Rizky, Nggo tuku apa duite? lambi, Iya klambi. Ora ana sing nggo tuku mbok anyar ngono ya? Iki jenenge sapa? apaan, Areng nggo tuku apa duite? lambi, Oh iya. kenuan, Iki jenenge sapa? dada, Ya ada. Kelas piro? limo, Iki nggo tuku long arepan. Nggo tuku apa? lambi, Oh iya klambi, oke. Iki jenenge sapa? dino, Kino nggo tuku apa iki duite? lambi, Ya nya. terus yang itu, Ya. Iki jenenge sapa? apa, 50.000 arep. pak, Lan jaluk piro? Padha kancane? hmm, Oh ya kon duit ya, Le. gue ada, Iki jenenge sapa? Cah cilik iki. lihat, Pian. 50.000 ae ya. 50.000 apa sing abang? kapan, Sing abang. Siji loro ini. Kok pinter ya loro? Nya loronya. Iki sapa iki? bagian, Alfian. Oh, wah jenengmu apik banget iki. Areng nggo tuku apa duite? lambi, Kambi. Kowe iso ngitung ra? Iki piro? Bingung. Siji apa loro njaluke? loro, Pinter ya loro. Iki jenenge sapa? lutfi, Iki duite areng nggo tuku apa? lu lambi, Kambi. Ora nggo tuku long lho. ora, Tenan lho ya. tenan, Tenan lho ya. Ya kan. Gak bener kan? tenan lho, bos, Eh.
Kok matur nuwun, Dos? Rasa sedo kayak duit. Nangis. Sing banter. Sing banter. Itu perasan. Sak iki kan. Anake wong nangis. Wis menang ya, menang. Dilapi loe. Kono gak lunga. Lah kok ora matur suwun. Terus saya dos. Kowe baleni meneh, kurang ajar kowe. Nek kaya kemru. Wah, Ono apa ya? Kayak ora pangling aku gandos kae. Loh iya, dong duit iki. Duduk iki weh. Wah, kesempatan Cah iki. cilik ora mbut gawe kayak THR sih. Oh, adewe sik mbok gawe mendino ora kaya apa-apa. Ya sabar sih Mas entuk oke ora. Oke, ya. Ora mbut gawe dikek THR kok. Rono. Parane lho. Sak mengelu. Hah? Sak mengelu ke wis. Cepet ae. Sak lunga kabeh. Aku sik. Ora iki kayak sak lunga kok ora. Iki ora kayak aku sik bae. Iki malah Dia doyak wae mah maret-retan ngono wah iki piye lunga kok malah. iki piye to? Lu malah aku menang duit yo. Piye iki? Oh, iya. Iya lho. Mandek. Ya carane ra ngono kuwi. Lah piye dicelukit mau Ora ora wis mlayu-mlayu tak celuk ora krungu ya. Lah nek kok Gak geret, bae. nek kok geret terus aku tiba piye? Tak tulungi. Tak tambahi to. Oh, Tak no. gopo tak gendong wis. Piye? Iki ana perlu apa? Iki mau lho bos, aku lak mau mlaku arep ngene sampean, njaluk gawean kok ngilo sampean iki dum-dum duit. Dum-dum Karo duit, tak cilik-cilik wae lho. Iki Mas THR-an iki aku wah iki aku ya ben gawe ya. Lah memang iki ora oleh dum-dum duit. Ya entuk. Ngene ya. Ora sing cah cilik rambut gawe entuk dit oleh. Adewe gawe ya. Oh. Ngampek matane. Wong sugih iki arek ngentekke duit bingung kaya ngono kuwi carane ra ngentekke duit. Isih sakmene iki lho. Oh gampang. Pang nek Pang para duit gampang ya. Wah, cepet banget onteke to. Gelis nek mau ngatek wae. Ngono ae. Lah nek cah cilik-cilik tangeki duit kuwi kan ndongake aku. Kan dorong di dosa. Lah nek kowe keunggulane apa wong loro kuwi? Yo tak dongake. Ora mandi kok. Lho lu dhuwur aku iki. Dadi cepet tekan. Heeh. Saiki nek dongamu mandi, ora mungkin uripmu do blangsat kaya ngene iki. Ora. Iki nasib ya. Wis nasib garise iku urip wis kaya ngene. Dadi ceritane pengen iki. Oi. Jo ya. Iki. Pengen iki. Pengen. Yo nek pengen iki ngene ono syarate. Piye? Iki arep poso lho rambut gawe lho. Aku iki ngerti, iki arep poso. Ning kowe iki nek mbut gawe ning nggon aku kan ora temonjo. Kira-kira iki nek sesuk aku njaluk tulung iso ora? Oh, iso, gerah iso ya. Wah, Wah, siap, siap. iki kan aku nandur lombok. Yo. Lombok iki njaluk di watun. Sukete akeh. Kok mau budi suket kae? Heeh. Iso no, gampang iso. Nek iso tak panjeri. Serapa Panjeli heeh iki. Hmm. Mantep. Ning tulung lho. Ning ngirim jas putih. Lah dipanjeri duit kok kon ngirim. Seret ya aku kae. Yo cukup Tuku enak lho. dhewe. Doleh engko. Manut bae sik. Ya sire golek bonus to. Nah, bonus-bonus iku sing keneng aku terus. Tau do. Wis, Kita njaluk panjeran ra. ido no. Duit piro? Wis, nggo. 100. 500. Oh, 500. heeh. Juga poso lho. Golek ning negara sak Indonesia iki nek ana wong maten bayare 500 ki endi? Lombok lagi larang lho. Besok nek entuk nemu rego apik kan ya iso tuku Karo tak dongane. Fortuner. Kan lah kemarin karo donga. Oh, lomboke awak gede-gede pas lombok larang ya ora. Oh iya. Dongamu kaya ngopo tak pengen krungu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma berikanlah lho. Bismika Allahumma Ya, turu. Nah, kleru. Turu kan. Piye Ora iso donga kok. Piye? Allahumma sugih ngono. Oh, wis ngono cepet cepet. Oh, singkat padat. Oh, wis tak melu iki ae. Masuk Allahumma sugih. Gurung ngaji apa? Wah, orang boleh anu ya, rantuk disebutke. Kok disebutke gane wis ndongake aku lho masuke yo. Jiro lupat mo. Lima. Aku ora. Lah kowe iki ora iso ndongake aku kok. Allahumma sugih banget. Oh ya, tak dongake, Bos. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sugih banget. Oke, duite. Aku wis baca sugih akeh duit iki.
Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sik lomo ditokeh bagi-bagi. Oh, Mandang aku tuh gak kelumak semuanya. Arma, Bismillahirrahmanirrahim. Tambah lomone, tambah duite. tambah lumone tambah duite. Oh, Ya. Nah, wis tambah to. Wis tambah iki lho. Ya ora, Wir. yo. Panjang umur, Bos. Terus Terus selamat yang Dendi, tambah anake. Heeh. Tambah bojone. Ojo. Aku mau apa bae. Mana tuh? Nek krungu bojoku aku sengeni ngerti ta? Oh, gara-gara kowe aku ora menah to. Iya, Jo. Wis rasa udur ngene walah. Aku wis saiki kadung arek ngamal ibadah. Wis Oh. poso to. Wis rasa kakek ngomong di pro tu pas mo 6 tu 8 9 10. Aku mau 5 ya. Alhamdulillah, Lah, matur piye, nuwun, Bos. Aku mau 5 10 Lah ya. ini dongaku kabeh banget to. Tuh aku keh. Dongamu Allahumma sugih tok. Sugih apa-apa lho kuwi. Lah kan mau ora ngomong ngono kuwi. Bajumu ya anyar. Kurang. Kurang. Yuda. Wis jam bali kono. Kurang ora kuwi? Kok jaluk. Yo. Wis anu tak dongake anu Ndas. Dongaku luwe saka ngene kuncung mau. Wis kurang itu. Oh, wan apik ta kuncung mau apik ya. Aku ngluwi kuncung. Balenono salah siji wae. Mau men sugih ya ta. Wis ngono lah. Ah, Aku iya. selak cepet nyawang raimu. Lima piro? Juga ke 5 kuncung 10 ya. 4 mau sini lah nyak. Nah, kan itu. Nah, ini juragan tenan Wah. Ning kok njaluk tolong ya. Iya. Iki tak tambahi yang 100. Wah, Kae Mau tenan iki. kandang manuk omah kae reget kabehmu teleke resokno ya. Manuke sapa? Manukku. Oh, manuk. Oh. Ah, ingon-ingon. Heeh. Oh, iya. Manuk jeneng kata lho. Oh, nek kuwi sono sing resik iwi. Kono kayak luwih kan. Ya, hari. Ya. Nah, aku berubah pikiran. Ya. Nah, kok sike salim sik ngono kok. Nuwun, Wak. Nuwun, Bos. Ndi ki mau? Kunci ki mau ning ndi ki mau? Cak. Lir tandure wong sumilir tak ijo royo. Sahabat Bejo TV yang budiman, berjumpa lagi pada kesempatan siang hari ini. Kata-kata bijak hari ini, sahabat Bejo TV semua, kalau kita punya rezeki lebih, jangan lupa untuk sedekah terhadap sesama, apalagi orang-orang yang membutuhkan. Karena dengan sedekah, insya Allah pintu rezeki akan terbuka lebar. Terutama menjelang bulan puasa, teman-teman, kita harus banyak-banyak beramal. Dan kalau beramal, kita nggak boleh pilih-pilih. Jadi, manfaatkan sisa waktu kalian untuk bersedekah dan beramal dengan baik. Mudah-mudahan harta kalian menjadi berkah. Oke, sampai berjumpa lagi di video berikutnya. Dan jangan lupa untuk like dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.